modal ya nyamburi wah mati jeneng kakon ora apa-apa Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan nguglugue kuwi ora apa-apa pamel tenan kowe ini tak apuci nyamburi wae piye go gaman oke tunggu nang kene aku duwene iki lho Tru wis sakaremu iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung ora rampung kok pamer ora atos ayo wis ben nyo ciga cilamu nyo modale edian kulitmu kenyal dilonokke melu lono dilenekke meneh padha karo dudut katut mludung ha iya mati aja napa golek pucukane ya aku kala-kala kowe wilang bebalang wah nganggo kampak oh clewek modal wah kowe cilahmu saka apa to saka sirah tenan tutuk cetok waduh pusaka kok werna-werna mati sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe mati. Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 tahun, Truk. Ngabdipun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndaraca nderekke kadang-kadang iki kakekne Semar. Iya nggih. Matur sembah nuwun. Lolo Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturna bekti marang bendaramu ing katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lolo Gareng tak tampa pangestu tampanana. Nun nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya ya Lolo Gareng tak tampa pangestu tampanana. Nun nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana ya Reng. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petruk kantong bolong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Ya terus tak tampa. Padha-padha ya Petruk nggih dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak. Ya Petruk kaya wis ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Panakawan Petruk. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Ndara Antarja kepareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestu tampanana. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Nggih matur nuwun wis wareg pangestu Truk. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo muni wareg kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh.
Lah nggih, wong kula ya gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur Pandhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwanayantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udan, tau tate mbok mok. Sartane ngelingi yen to Siwanayantaka kuwi gedhe lelabuhaning tumrap pepunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane wanci rina nadyaning wanci ratri. Siwanayantaka mbutuhake Gatotkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatotkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedang kelawan apa kang dadi aturiyayi Gatotkaca. Siwanayantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel. Ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kyai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu leh ku ketemu karo para Pandhawa. Wong atu aku Rama Kyai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau take nampa pangudane kakekne Semar ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa. Sekar Kandhanyo maweh raras renaning driya matur nuwun. Tentrem ati kula midhangetaken aturi pangendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa benjang ginadang dados senopatining para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa diarani kula niku matur goroh, wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwanayantaka. 7 dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten 6 nggih 7.
Kula niki nampi sowane adi kula. Kadange Siwana Yantaka. Nggih, ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen. Kula nampa adi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan. Inggih menika winastan wahyu katentreman. Monggo kula didhapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah. Merga wong dadi lantaran tumedhaking kanugrahan menika boten gampang. Merga akeh sing bakal gayuh wujuding kanugrahan. Wong kang gayuh kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ala. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan niku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine Candala, wis watake angkara budi Candala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa gudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku kelakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel, kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki mung mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndah. Nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kalih batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa. Niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming Panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wahyu katentreman, nah kula pitados negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun bados ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babagan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak Candala kepingin kedunungan wahyu, niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polahe. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mengko munggerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara, kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wenten kasatriyan Pringgondani jangkar Bewilan Kerandu Gumbala supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya isa nampa kanthi semelehing rasa.
Siwa Semar, kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawuhing Siwanayantaka, Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhahing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal sagu dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbeda sarta ngganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tumedhahing kanugrahan. Yen kakang kula wis sago, aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tumedhahing kanugrahan. Yen perlu njaga tak tatahi nganti tetesing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah aku iki sing gaweane ngelongi kayaku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane iki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok to? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku konjo karo bapak ya nek sing teko nggo kuwi wong-wong sing arep ngridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati, bapak kelangan. Ayo ora. Ya luwung aku ora sago wae malah tentrem kabeh. Bapak njaluk pambiyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adan saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe anggere tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipis. Psikise kena. Nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang, kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Aku ya selalu nyuwun ngersani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Adi mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora? Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbaya aja banget-banget to, Gong. Wong Semar ki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu ki ya gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono, kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa ki mbutuhke Semar, ora mbutuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos sae. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kothong. Ya ora bawang kothong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora prayoga kedadeane. Pun, ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem ati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken, pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke, kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lupiya sing pun lagot, Ndara. Semare koten prayitna semore reseka balik titiyoni gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti
Kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Lem-lem ing driya mangu-mangu-mangungkung Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awito deden ceng-cengan blegek kekugek sadulita mel nala gareng ora pangling iki ndaraku reki ana patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Oh iya ngono Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren orang guyu ya, Truk? Ha ya urung kok. Nggon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Lho anggepe bapak iki diutang Rumestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke ya. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengu terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndarawati. Iya, Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Ndarawati Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang-kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane. Ndarawati bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku Tampanana, Truk. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndarawati bekti kula iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora ngabekti. Wah, caidan.
Bendara guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Guyu dhewe. Pangestu Tamparana Bagong. Nggih, kula pundi Gusti. Paripen dayana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dara, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Pate? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang karharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan, kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ning Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya mung popok kaya ngene wae. Kosik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendapa sepros Piratawana iki ya malah pendapa kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bola dupak. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mar. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin ki lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sedyane napa?
ana daya kok nacat karo sing di omah niku daya cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring Brandadonya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, Brandadonya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ramani unek-unekke kowe, Pak. Oh, kowe. Tau unek-unekke, Pak? Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar. Ora iso. Aku ngelih. Lho, ya wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Ndaropati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Dene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur. Arep piyayi arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngapa? Aku wedi kono, mlebu omah kono, krukop sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane tok. Kowe aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto.
Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mangseke sake kula tak golek rokok. Nendi dur, kentekan rudun mana? Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu pate sengone. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane pate apa? Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane patih ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godha. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idasi ramu. Apa wis apa jenenge, Tru? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangon? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ni. Ngematke. Mburi ki ning Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jajane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya, Pak, ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha komeng pate. Kowe iki alah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni kowe. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni kowe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tak ndak. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak.
Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tundas ngono. Tang des. Dagel aku ilang tadi. Iya. Rapop. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Caedan. Pancen kan biyen, Mbak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya Gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong kan ngopo iki? Petruk ngewangi, "Gah. Aku ora ndek masalah kok." Mo nek kon ngewangi. "Truk, ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk?" Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kowe sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng, gah. Sel. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Ndara Antasena Karta kaya ngendi? Rae ning nggone. Bagong Kidan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun iki Mamon. Yo. Nggari iki. Malang kerik. Yo. Ndara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ana apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten. Sing rawuh ning Karang Kadempel. Sapa Bagong? Sapa e, Gong? Patih Sengkuni.
Eyang Patih Sengkuni. Heeh. Anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Meneng wae to. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh. Terus ora seru-seru isa siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, Non, sing tomongke mau bener. asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedhang tugel siramu. Sengkuni terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiyel glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ngayel. Mboten pitados. Ya terus. Ata terus. Terus. Iya. Kena tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala? Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ngeragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku wis kulino dicocoki karo ndara-ndara Garukaca ndara-ndara nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, ora usah kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono Pak ora sida mrene. Apa iku? Wong gawa panganan. Arahe iki kaya mrene bol menggoknone yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok eman. Nganti waktu aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha Bandayuda ewangana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngetokke dawuh, Pak. Wis kono Mak budal. Mboten ngangge gending to, Pak? So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem, mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih.
Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongke surukatitik merut layut sagung praratu pripun man bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak mulih kula medal saking Karang Kadempel saking Pendapi kula kok kuwatir sampean ya ora mulak sampean ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar sing bakale murina nek Semar sampean ancam kaya ngoten nika pancen tak jarak lho nek ora kanthi cara mengkono Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan Bagong cekelen Petruk cekel gareng dicekel dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lah dalah. Grewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk gareng Bagong dibondo tangane nggih, wis taken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ning ngarep ning kowe sing tumandang lutur Kartomarma mriki wis taken dawuh. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawe gelar Irawang Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong rene. Nggih. Gong, saya lara weteng itu. Kowe kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, abing to.
Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Pati Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedang, ngono to? Lho, sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap? Kae pipa rokok. Pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Piye iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genar boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cetha ta? Lho, nek perkara karang kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara karang kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu Gandeng Ndarantasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma.
jamu parat. Bendro saentuke. Woi. Aduh. Aduh. Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangka monggo mati wah idiot udar kowe mati Durmagati dacal kepala nyata Pitelu. Kowe lajan dadak gleleng pacakmu gembilo cilahmu. Ketemu karo pengilan Halya Dulmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa? Masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak kletak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutuk dlam. Iki ngeplak wis lara cates-cates lho. Nah, modal ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang kene. Aku duwene iki lho, Nduk. Wis sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Derek. Edian kulitmu kenyal.
Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebalang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Model. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun iki lho. Aku lho selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas roban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 tahun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Jleng. Dititu jleng. Rapas. Anjir dititu jleng. Kenang apa le? Ajikel. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petro uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk ning dheweke niku mboten jujul len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. Ele diganti L. Ha tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu melocot. Malah cengengecan lho. Petruk uli kok uri. Ngantem cilah kula madhep mlika adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu Mogati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalake. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Olah. Lah kok monggo? Nyo.
Monggo. Nyo celenggarake. Selenggarake betul. Jengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Man. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk ceng kula jling, kula klekalan. Klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Ha terus Kalah, Man. mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe ming batur Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran pati kok kalah ro batur iki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul waktu temu-temu wis kalah karo Petruk kan dadak. Ijen lah madang tenan. Cinan. Maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lantur sing kula cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicik. Maju kok. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakake ngrukok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. ngerti kula citraksi kaya noturan krupuk entekno. Yo, langsung Man, kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun Ora turah. mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret, Man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya kleru-kleru Petruk dhewe mlacet ora. Der, Nur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu, Man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ora apa-apa, Man. Petruk, nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampean gagah gedhe dhuwur ning kula mboten ajeng ajri kalih sampean. Ora wedi, mboten.
sing dadi nyatane ya aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho jare monggo. Pas ondol jil, ora apa-apa tak antem jil. Aku disaut ngene-ngene. Bandeng ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu ning ngersaning Darantasena, ora njaluk sak biyantu Darantasena, kalah go. Ana wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat, apa Darantasena arep tegel Karang Kadempel di biyuki Bathang Suta karo Sata Kurawa. Ana kowe sing maju ngono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat kono. Gus Darantasena kedrawasanten. Mboten bantu kalih kula kalih Petra Karang Kadempel bumi aku Ndara. Ora lagi sakjeke urip iki aku kok weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu terlalu takon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku takon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sekuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane, kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat
ngadepi para Sarta Kurawa ning ra rasa tak perlu ngapusi. Nek sampean ora tak apusi, sampean mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku belani. Kula sampean niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampean niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngenekke belani lambene. Saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan, kowe maju mungsuh Pak Didrasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean sampeyan maide. Ra nyenengke omonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe nyenengke. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukmaku tok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis. Kowe meneng wae merem. Nggih. Kok iso melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Didrasana nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngampet ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Gong. Wis rampung. Mbon, wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, apa? Pun teng ndero? Wis. Nek panas asine direp Gus. Lambemu ora. Men silir. Silir. Wis cukup nang kene, Gong. Terus niki daya kekuatane kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku yo. Nyuk dongkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. But. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep dok dipanen kok wis tok totoli. Wedan mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitang ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitang kampung iki. Warna-warna. Jedol ah.
Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mati. Mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenanangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung engko bareng metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki nggawe kekuatan karo kowe. Oke. Ra pengen lho, ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis gawa bel. Gawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Ngarang-ngarang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya. Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo ngayu jan iki apike ngrikene isuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung lho. Ya mengerti wis. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Gleb ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Sajake mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Widrasana. Kowe mau ngajar aku banting ting aja tas jas, banting aja tas jiwit
Kempal. Bengkal. Bengkal. Saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan tokno legane ngatiku. Weh, kowe arep wani karo Bagong. Lakon lho. Ati iblis motor wae. Ada kudus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Nun ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadang Nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kowe ya. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Nimbles iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro aku kapok. Aku kapok Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku culno. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku culno. Bagong aku culno, aku tak melayu. Petro aku culno, aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlacot. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asem kowe ngemot pestisida ora. Kok didoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tru. Kowe iki rasa Kang Slupane idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ngelak. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimblis sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo, leno panowat timblis dening aku kowe. Do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane.
Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Aku dikon karo Bagong kok Kang. Sisane kula singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo Yayi tak derekake.